peserta nomor 5 adalah Ahza Faisal. Ahza Faisal adalah SMP Negeri 3 Tempel dari Sanggar Balai Budaya Minomartani dengan lakon Sugriwa Subali. Selamat menyaksikan. Sang Nara Subali lawan Maesasura umangsahing yuda sineksen jagat jawata risang Mahawira udanaken pedang-pedang kalawan bindi. Mlebu guwa sapa kuwi? Raden Subali. Subali. Kowe sing nyolong marang calon karo aku Dewi Toro. Dasar para nyata bela. Lembu Sura wonten dawuh sinuwun. Tutupen kabeh lawanging guwa. Dimen Subali ora bisa metu saka sakjeroning guwa. Maesasura, culno aku Maesasura. Ora bakal tak culke culno aku Maesasura. Muladikya kekalih Maesasura lan Lembu Sura pecah kabisanan. Sigra gegirik negara-negara arsa nrabas risang Subali. Tanggap Sang Subali sigra malumpat ngener gigiring Jatasura. Rikma kajambak kaukel den giring. Brot-brot bijik lawanging guwa brol. Pecah mustakaning Jatasura. Dadosaken jebol lawanging guwa nyarengi bejahipun Jatasura.
Sugriwa pun Kakang slamet Yai. Yai, piye Kakang Sugriwa? Pun Kakang njaluk ngapura. Yen pun Kakang durung bisa gawe kabagyaning atimu, sebab Sugriwa lan Kakang Subali kuwi beda. Aku ngrumangsani ora bisa padha karo kakangku. Ing babagan olah apa wae aku pancen kalah. Wis to Kakang, aja cilik atimu. Kanggoku ora ana bedane. Mangerti yo, aku pancen kinodrat jejodhoan kelawan titah kang awujud satu. Wis dadi kanugrahan tumrapku bisa ngladeni kelawan Kakang Sugriwa. Ora dening yaksa kang apais kebo lan lembu. Yayi, pun Kakang Prapto, Yayi Dewi Toro. Loh, Kakang Subali. Kakang Subali kok kowe isih urip Kakang? Isih ana dewa sing paring welas marang aku. Sugriwa, pun Kakang bakal sak becagong marang calon Mbak Yumbu Dewi Toro. Yayi, pun Kakang Prapto, Yayi Dewi Toro. Pun Kakang wis bisa uwal saka bebaya. Lan rasamu wis ora goreh maneh sebab Maesasura lan Lembusura wis tumeking pati. Ora pun tegis Kakang bakal nagih janji. Nanging kabeh mau pancen wis ndak tekati. Sinengguh Subali ora duwe isin ora apa-apa. Pancen wis dadi kodratku. Wis suwe nggonku kepengin sesandingan marang sliramu Yayi. Ya mung merga saka pangucapmu kang tak bendeli. Ya iku siji. Kodrate Dewi Toro ginarwa mring titah kang awujud satu angka loro. Siadi ngucap waton ora digarwa dening yaksa kang apes kebolan lembu. Nah, wiwit saka iku saya tuwuh tekadku tak nggodayane uripku Yayi. Yen kirane Yayi Toro wis mantep kelawan pun Kakang, sesuk ngenteni opo, saiki ngenteni opo. Pun Kakang mung bakal ngenteni mulunging ngatimu Yayi. Ayo Yayi Dewi Toro, wangsulan Yayi. Apa ana sing isih krasa ganjel sakjroning atiku? Yayi Dewi Toro, wangsulan Yayi. Sugriwa, ora ana sing wangsulan sejatine apa? Sugriwa, iya Kakang. Sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Sejatine kabeh mau ana kedadean rabi temon Kakang. Usik. Aku durung tanggap Kakang. Sak jugruke lawang guwa ndak kira Kakang cukup. Mbok kira aku mati. Wah.
Sugriwa. Apa kowe ora mangerti marang kekuataning kakangmu? Mbok kira yen aku mung gejugrukan lawange gua banjur aku mati kepiye? Lan yen kowe pancen isih lair batin marang sedulurmu, kudune kowe isih sranta ngenteni lan ora gawe pesthi dhewe. Nanging Kakang, ora teges aku mesthekke Kakang tumeking pralaya kakehan alesan. Pancen kowe kuwi kebiyen micaki budhegi. Aku ngerti yen aku mati kowe arep melek Dewi Tara. Nanging Kakang, ora teges aku mesthekke Kakang tumeking pralaya. Nanging jebul tak kira Kakang tak kira pancen mati. Wah, Bintrama, rasa kira aku mati kowe pancen ngarah matiku. Mergo aku weruh ana getih putih lumeber saka sakjroning guwa Kakang. Apa banjur getih putih kuwi aku sing mati? Kuwi uteke Mahesasura lan Lembusura sing tak do kumpuh pecah sirahe. Jagat Dewa Batara Kakang, aku sing mluput Kakang, aku sing mluput, aku njaluk pangapura ya Kakang. Boh, ora caturan, bakune aku wis sutik nyawang raimu. Yen kowe isih nganggep aku iki sedulurmu, kowe kage minggat. Minggato sing adoh banget. Aku jelek nyawang rubamu. Ojo bali mrene. Wis, kage minggato. Iya Kakang. Aku tak lunga sing adoh. Muga-muga Kakang Subali bisa langgeng bebrayan karo Dewi Tara ya Kakang. Aku pamit. Aku lunga sing adoh Kakang. Kakang Sugriwa aja lunga. Aku kepingin bebrayan iki tetep langgeng. Mula Kakang Sugriwa aja lunga ya Kakang. Yen Kakang Sugriwa arep lunga adoh gawanen aku ing ngendi papan ana Dewi Tara, ing kono Sugriwa sedya nderekake aku kudu manut marang guru lakiku. Aku ngalah. Dari Sanggar BBM.